Napa Mas? Kosmo bar kemalingan. Lakone. Saku mau Pipun? Lakone bincing napa? Besok itu pari kesit dadi ratu. Sakit hatiku. Makanya Lagi musim penyuwunan. Lagi musimnya lagi. Bukan apa-apa kok jurusnya runut terus ya Bar ya. Pak kali keset dadi ratu jan pancen sakit. Sampeyan kae apa ki? Inas ki. Anu ngarep ono bare nek kemalingan jare. Oh. Saya iki wajib tak mungkin yang sasa. Inas ki. Dalam Ini nasi cah tari dah. iya iki kamare iki nek iki ora nek tembok iki jane kamare yo mek iki. Asline nek iki pomore nek tembok lho. Kamare yo mek iki. Nas. Aku given Nas. Nasi tak tahu left tak give tahu. Allah. Parah sih aku wis ono CCTV ne kok. Enek sapa kira-kira? Aku tak lihat kan nggon aku melu tak mergane bar iki tak tutup ngarepan iki. Wingi ono meh gegeran ning kene ya. Wong Yogyo. Mosek lho. Nggon kono kok nggon nggo geger ta nggonmu iki. Oh, ngono aku gak ngarepan. Lho, area iki steril. Iki ora enek wong wani ngambah nek ora perizinanku. Ya iya. Wong dalang kabar mung trimo tak lungguhke ning ngarepan kono. Banwati gadah mekar mboten Mas? Wih. Sanawan-awan lho mas-masane dengan santainya ra gugup rapi piye Mas. Wah, ya nanti aku nanti anu ya. Apa jenenge di info. Mas akhirnya itu yang pundi? Kula tiang sadar. Solo Karanganyar. Solo ya Solo Pos itu. Mas Solo sumuk lho, kok ning Nganjuk adem iki. Oh, lah niku lho sing diaturke niku lho. Matahari niku adem nek bulan niku panas niku. Kuwi rumuse kuwi. Rumusnya niku. Matahari saiki adem bulan iki panas, makanya aku jaketan. Nah. Mas Badar, gimana kabarnya? Lah kok gabung? Apa gabung? Ora aku iki takon sampeyan iki lho, karo Mas dhewe kok lha apa gabungnya aku iki tak nakonke wong iki sedulur tunggal. Iya toh. Kok iso jane nek apa kuwi jan sak omah kok iso. Baik, alhamdulillah. Pak dosen no. Pun mlebet. Dereng. Dereng mlebet. Bulanan ya panas betul, Mas. Gawe bukan mukena. Kok angger bar tanggal 20 iki mesti panas. Awas pelanggaran rokok pun aman iki. Wong niki wong loro niku bebas hukum soalnya tadi. Nggih. No smoking. Tak sakit. Nah, iki sapa iki? Carane ndelok sing left sapa ae piye ta? Ning pojok kiri bawah. Kiri bawah. Tamu kuwi. Udu sampinge. Oh, sapa? Bos, duduk. Bos. Oh. Lah dalah tenan to. Tak takoni lakon malah njaluk wis mar bangun kayangan nek ora wakon wahyu guys. Padha. Meyok. Mes ngekeri lurai fotone kon njaluk kon majang wis. Kita kayak pamflet iki yang awas ben ada peringatan. Pun. Ada nih bebas hukum kok niki kebal hukum 2 orang ini. Gambar angka 8 miring pencet.
Peter 700 saya mboten sae. 700 saya. Apa nih saya? Lho, Putri Yatmi tanglet. Peter 700 saya mboten. Mas Mas Amar, ada Mas Amar. Ada Mas Amar. Naikkan. Kayeng yo, saya nek Amar lambene kan ngunci, ambil lambene kan ngunci saya Amar. Tukang diri. Ya lek aku ora apa-apa, lek kowe engko apa-apa lho. Los. Naikkan. Mas Amar naikkan yo. Ya. Dimengges. Mas Amar. Janji to carane. Gue serenek lho. Serenek kok. Wow. Ya wes. Mas Anggi seangkatan karo dalang Demak Iksanuddin, Mas. Itu kakak tingkat saya. Oh, gila. Cek enek kok. Naik Mar, naik. Dilok ya Mar. Wacana iki. Wes. Iki sih. Kan gawe sepelan. Beres dalu Pak Wali Kota. Haro. Lah ya. Mas Amar menuju AD1. Lah, Boten to. Piye? Sing gayeng kok. Pasangane ya telu Gayeng. iki. jane apike ngono lho, Pak. Ngapa to? Piye? Gayeng ya, Mak ya. Iya. Sing gayeng apane to ya Allah. Aku gak ero apa-apa lho Mas iki. Perkembangane kanca-kanca piye lho. Sing penting Sing tembing Mas Anggit kok menyalahkan aku ya ora iso. Mas apa? Mas Anggit jenengane lho mau nyalahne aku ya ora iso. Aku lho nyalahke kowe iki dosa apa sing tak sandang? Wong dodol iki carane ngajeni ya ditukoni. nah Oh, ngono lho. Gak iso sepelan to kowe. Mo, aku tak sampean nyoba wong loro sik wae, ngono aku tak nonton sik. Aku kan isih udul bawang tadi. Asih untul bawang. Dados. Enek apa ta iki poro-poro ya dengareng lumpuh iki? Mbok aku ditimbali Mas Akbar niki ya. Aku tak jemuk cese. Mau jimuk korek, saiki jimuk ces. Jan. Apa? Iki jan musimnya do longgar ta iki janan. Longgar. Longgar poli. Akbar we longgar jane awake dhewe yo sakit yo. Lah leres nih. Iya sing ora tintro ngene iki. Piye sing ora panas ngene iki. Panas tenan. Sing diaturke Mas Akbar, sing dingendikane Mas Akbar nggih. Sampun leres terus matahari menika saknika sampun adem nek menawi bulan menika pancen panas sakniki. Lah, kewale. Loh. Jangan mboten pitados sama Samar. Gak percaya aku. Aku lho Matahari niku sak menika sampun adem gitu. Bulan niku sampun panas. Mang mlebet matahari lah sakniki pun adem asine jos tenan. Ini akhir bulan. Nah, lah akhir bulan pun niku angsuran ngawe-awe. Dalah guyune ndi. Guyune ndi ta iki sik ra nang guyune ora iso guyu aku. Aduh, langsung tali. Ngapa? Apa? Ora iki lho Mas Akbar iki gayeng iki bahas apa? Aku ketinggalan obrolan lho iki.
Oh ndak, ya mau sapa menyapa ya toh. Sesuk arep ngulon tak kon mampir. Oke, no ketemu aja no besok. Boleh. Yo besok malam ketemu di mana? Besok malam tanggapan kono kok. Wes tak batal kene wes. Tak batal ke wes ra apa-apa wes yo. Pilih. Kumpul-kumpul aduh. Aku ngene iki ya pekewo lho, kancane tak aku tanggapan kancane tanggapan aku pekewo ngene iki carane iki. Gak popo, gak usah pekewong ya gak enek apa-apane udah tak pekewo. Lah, kuwi lho sing antene iki. Hai. Ter. Trio Mazda, boten iki alih fungsi nih boten Mazda niki. Boten ngaten iki. Ketemu nih Kalau lagi nyapa kuwi? Kok pengen pagah melu sing enom Pak Jokowi. Ketemu ning nggonku ae. Kok apik men pendapatnya bijaksana men ngono lho. Nah iya. Bijaksana. Kuwi kan Ya Allah, bukan lumpuk sumpah. terus dibong. Nah, kowe ra ditanggungan BRI wae ngono lho tanggapan iki. Oh. Mas Akbar yo story no meden-medeni enak apa to jane aku kan heran lho. Wah, Ini bakalnya apa enak? Wah. aku pokoknya naiki terus berlarut-larut. Aku wis mode emasku gua sari. Sing bledosne aku apa gua sari ngono ae. Iya. Kuncine sing ngomong iki karo kene. Aku ra melu-melu lho ya. Oh, Maksudnya iki bledosne pagelaran wayang lho, Mas. Umpama Lah. bertiga iki duet. Heeh. Sing ngebom trio no. Yo. Trio. Lah iya sing ngebom lho kok. Iya. Alur iki Mas Akbar yang aku, Mas Amar yang aku. Ngono pancene tetep ngono kuwi pancene. Iya, iki lho asine iki ambireng iki asline sing dadi sumber molo potoko ya kuwi asine. Loh, sumbernya kan kok kene-kene. Sing Sumbernya di kok kene-kene lho, aja nyalahke aku lho malian. Peh. Gak terima aku ini. Sumbernya kok kene karo kene. Wis to. Kene mungkari nunggu apa-apa. Pripun? Oke, Der. Ya, oke. Cuma sebriat wes. Cara anu iki aku malinge kene malinge kowe pengepule ngono ta. Heeh. Nah, iya. Aku sing nadai. Ngono Yo, lho. penadah ngono ta. Dadi upamane tetep panggah sing kene aku ro Akbar ngono ta. Ya iya no. Aku ya golek aman no. Apik kowe Suman. Apik. iki lho. Oh, trio Aja A. rame. Oh, trio A. Aja rame. Tulisannya Ki Badar Alami lho. Masuk. Bentar wong nangkep ngono kira kleru ngono saja ya. Oh anu to. Enek kamare dhewe misale Ki Badar rene, Ki Akbar rene ngono to. Lah tunggale dalange ngisor iki ya ngono. Dalange ngisor iki ya ngono padha. Lek ngene babe almarhum dele pendopo lek ngene amar dele jeding lho. Oh, trio A Akbar, Anggit, Adi, anu Amar. Dadi Alah sido nyampluk meneh. Adi dosen to? Mas Adi dosen to? nah, Mas Adi Dwi Nugroho dosen. Saya kira meh koncone Mas Bajar ngono lho. Mas Adi Dwi Hatmanto. Oh iya ning Mas Badar anu ya dosen ya iki. Heeh. Ya. Karo Mas apa ya wingi aku krungu ki? Jenenge enek-enek sapa ya? Anak-anak kok Mas apa wingi satu. Cowok kok cewek? Cowok iki. Sing cewek kembarane kae lho. Yo, si Mbak Bir sisine sapa? Mbak Wati kok iso bir. Ayo kan Bir kita Seruniwati karo sapa kae lho jenenge kan kuwi. Oh iya toh? Oh, piye ta kowe iki? Dalang nganjuk mulai ngos matane. Mas Akbar masih ngajar. Ditanyai. Boten. Sami kok diajar. Lambene amare ceplas nyeneng ki ya antane. Jeneng dasar. Aku lak sing nonton lak bungah ngono ki. Apa to? Aku lho panggah kena urusane apa lho.
gak di kepentingan apa-apa lho aku. Sing salahe panggah apa dadi lotis sing salahe panggahku. Kok iso? Dadi pangan barangnya ya nyapo. Ngene ra jawab kira ya pekebo to ngene. Lah iki lho Arya Pranowo gabung. Enggak ki. Waduh, moh. Dadi 4A aku engko pamore elek dhewe aku engko. Moh aku. Gak sah ngono to, Git. Ora. Aku ora akur karo Sasita iki. Aku ora akur karo Sasita iki. Wah iki ya 4A ya. 4A iki ini padha ireng to. Kene ireng kono putih iki piye iki? Kandhani wong sing watake suci atine resik ya kumpule dadi suci. Ngerti apa ora? Lho, golongan suci iki aku arep Mas Amar. Nah, makanya wis apa katalah Gus. Apa? Gus apa dus? Nah, Dos. Iki gak boleh dipotoi. Aku tak ganti kelambi po ya. Rasa. Bukan yang ngene iki ya lho. Gayeng iki bar iki gayeng gumrenggeng iki. Jane ning opo to? Tahu ora krungu gayenge ning. Cangkemmu gak tau apa isi sisan iki. Aku ora krungu enak apa to jane? Enak apa to ya? Enak apa to Mas Amar? Kudune tak omone kae suarane apa ngene kuwi. Kudune ngono kuwi. Sepelan sikno kok langsung dicekel aku ora krungu. Ajeluk malaikat ora krungu tenan kowe. Lho malaikat iki langsung ngomong monggo Gus. Oh iya. Gus. Iya. Mas Anggit. Dalam Mas Amar nak gumroh ta ya? Apa to? Ya wajibe wong tuwa ya dikandhani to nak. wong tua dapurmu iki. Nek kowe pernah ya adikku kowe. Iya, dus. Iya. Kabeh adikmu wis. Mungkin sing awune tuwa dhewe aku. Awi gungo Ya, gun nimpal telek dhewe ya kuwi. Iki cepet dhewe. Dhewe tadi ya. Gila enek komen Lagi cepet sukses. Enek komen apik. Apa? Piye? Nek wong lanang kumpul jebul lambene luwih lamis. Loh. Pripun to? Lah niki dikai lumas kok. Kayak holi ya. Itu lagi. Ketoke lamis ning opo nyatane gitu. Nah, wong ki mbok sing onone ngono lho. Kok mencati to bar? Asadu. Anu, Mas Anggit. Pripun? Aku nek garap ya karo ngono. Asedu. Oh iya. Ya iya. Put. Asedu. Kados pundi Mas Arya Pranowo Tamarto Simpson? Alhamdulillah saya Mas Akbar. Alhamdulillah. Ini ketinggalan lebih boten saya nih. Sing boten sae jenengane napa kahananipun sekitar? Kanan sekitar ketinggalan. Oh. Tengah ketinggalan panas nih. Nek kula no panggah sae kok Mas Arya. Kulo mangga saya Mas Aryo. Arep piye-piye? Kula mawon ora sae digawe sae-sae kok. Gak enek Ngertos piyambak to. Gak enek wong piyambak. Wong arep aku elek iki ra nang kabeh iki butuhe apa e? Ngono. Oh iya, jangan yo ngerti dhewe wis tak lumpukne wis anu iki. Nggih Gus. Tak bom kan. Wong lanang ya iso gisbah gak e. foto. Ten Budi Mas Amar. Kan griya niki ajeng malam Jumaan Mas e, ten kene lek seleng Mas e. Oh. Ajeng info ten mriko niki mengke. Oh. Laporke kahanan kaya ngeten to. Basa e. Jare kowe kae anu ngerti babe neng dhuwur kicing karo jigang ngono jarene. Karo ngelok-ngeloke bocah matane ngono kuwi do ana.
Tak kira lek babe iki ning jero iki usuk ning jero renek sinyal, boleh ning jaba ngono. Anu arep siaran langsung gitu. Lah iya. Gaya rekaman nih kono pisan. Karo mbahmu sama. Babe arep adek radio anyar lho. Radio suara barzah. Husnul Khotimah FM. Wah, iya. Arya lah aku gur pengen ketemu Arya ya. Piye kabare wae tanggapanmu gimana? Aku yo meh ngono lho jare gue arep. Lah kowe ora info aku kok. Apa? Anu VC aja ngene iki bahaya. Iki bahaya. Ora iki masalah beda kok. Kudu masalah wong Wayang yo. Aku karo Mas Amari perkara kabudayan ya ta. kabudayan kasenian ngono kuwi lho aku. Agemeng hati. Iya. Yen wong loro iki segena model-modele ngerti ya wisan. Ngono lho. Piye lek wong loro iki piye? Nyero dhewe. Ya enak, ya kalu ngono kuwi. Iki lho. Iki Prabowo, Pradopo, Pranowo. Well. Elak, dhuwur ku ya apa kuwi? Dhuwur iki. Cahbat alam. Ora nalawu. Sana lawu. Cahbat alam. Paijo jare Prabowo Paijo. Kowe sido nyolo ora bar. Itu, aku ning Jogja sih. Ya, nyapon, usane sakem ye. Arep sowan Om Bambang Wiji arep belajar dalang. Oh. Arep melu pansos. Pokok dolos-losnya ya. Melu cangkem iki pojok ngisor iki kok. Ade iki jane melu pansos Akbarin Raselak Batin. Kira bar. Ya iki aku, heeh, lek aku arep bayi sitok iki lek yo ngono to padha. Malah kira-kira kederajatan kuwi arep di-move-ke ora sida wis bubar. Wis Kabene amar. Kederajatan wong kuwi. Gak iso main kuwi wong kuwi. ngel yo. Anu, Mas Amar. Carane aku. Mas Amar. Dipun. Nek niku ora mungkin surut asmane. Mergo Der, bar ki nana, der. Iya. Miril kuwi. iya ora apa-apa. Hus. Bukan kur penikmat aku. Oh iya, oh ding oh penikmat seneng menikmati ya ngono. Kur penikmat yang iso menikmati. Gus, kosong-kosong ya, Gus. Aku numpak tanda kowe to, Gus. Iya iki. Duh kowe dong njaluk ngapura karo aku kowe. Terus aku kae lho, Gus. Ngapura ya, Gus ya. Ya iso aja dibaleni neh. Nggih, Gus. Siap. Wis kono urusan pribadi diramuke dhewe aku ora mau. Awong Batan kok ya salah to, Mar. Umume ya wingi kok ngono kok. Jare sing ora umum. Ya. Kayak ngono lho, Kak. Main aman ini gak seneng aku ini. Ora main aman Mas Amar. Beku cangkemku iki. Enggak main aman. Sarjana Sujaning Budi nate paring ngendika. Pripun? Pemain catur handal itu sekali gerak itu langsung sekakmat. Iya. Orang budir. Orang glibet ae kok. Gak apa-apa. Saya mlumpuk. Oke. Macam piye? Lha so Mas Ayo. gampang no. Iso mayang lah gitu. Aduh ye, yo ning Pajang. Ayo. Sini yo ning Pajang sini yo. Longgar ta Mas Amar? Aku buat tinggal. Aku buat tinggal ngono bicarane. Longgar. Oke. Sini no, apa? Terlak. Iya. Mosok ya lali to barbar. Kali lagi pisan aku. Sing ngejak yo iki yo Mas anu yo Prabowo yo. Enggak no, aku karo Mas Dito kae. Oh iya ding. Iya, heeh.
Pajang lamean. Betul. Cedak, mang menit kok kene. Mang menit kok 10 menit. Gak bang. Ya. Masa cedak nih kok ngundum ya? Cedak. Penggone Aryo paling 10 menit. Kok ada ninggal aku tuh bang? Lho, aku rasane Alah, kowe yen mangkat yo mangkat dhewe kok ndek ora ngejak kancane. Bareng nek apa-apa mlayu sik dhewe no. Hah? Kenyih kowe. Sorry ya. Sorry ye. Iya. Ini Pak Prabowo. Ini Pak Prabowo, ngapunten Pak Prabowo. Ya Pak Wali. Mampir Lampung iki piye iki? Mampir Pak peminggat. Wali. Mampir mau minggat deh. Barang. Bar, punyamu DKS jalan ora ya, Bar? Dalam Punyamu DKS jalan ora? apa DKS sih? Jalan kesenian. Bukan kesenian. Oh enggak jalan. Dombo digerakke to, Bar. Sama tak sejak wali kotane to. Heeh. Lah ya digerakne ngono no. Sampai Ono jalan, Mas. lagi arep marep buan, lagi Arep aku amar iki. Mulane aja-aja Karanganyar. Umur rambutnya kok Karanganyar to? Gak, Karanganyar gimana? Oh, ikan anyar piye? Kuwi mbok gagah-gagah ngono lho. Dadi konfliknya ora perkara lingkup ngono kuwi tok ning wis wah kutha kabupaten. Jadi anu ya, apa konfliknya otonomi daerah no keren. Otonomi daerah ngono lho. Kok Kok perkara aja sing amis-amis ngono ya? Kok Aja sing perkara- amis-amis ngono ya? Bembet ya. Tapi bosok. Iki ora pentakok Sukoharjo to. Ora pentakok Sukoharjo to. Apa Soekarjo ngopo? Apa? Pak rezim. Aku kulit pangayuman sopo neh iki aku. Lah piye kowe ngalor sithik ya sekarang anyar kowe. Langkah pertamane piye Mas Amar? Langkah pertamane. Ya anu no, ke dinas terkait sik no umpama sampean ning dinas kebudayaan ya kebudayaan takon, Pak. Apa DKS enten mboten handphone enten pengurusnya sapa sing lawas. Diklumpukke neh ditareni meneh yen menawi kersa lan munggar ya engko di jalanke meneh ngono kuwi. Oh. Wong tugas iki gur monitoring di anu kebudinas kok. Masa monitoring misalkan event-event daerah sing iso memunculkan keseniane gue sing ngurusi DKS karo dinas. Yo gampangane iki yo nun sewu lho yo gampangane yo minta kepangan dinas ngono lho. Kan iso dimonitori kok DKS. Iya, iya. Wah, jenenge wong lanang nek ngrembug iki keren ya. Keren. Ning ora digagas lain. Kok perkara ember ki apa kuwi mau? Ki lagi kena sithik langsung bledas ngono ki lho. Wong lanang kok ngrasani Ayo. Ya, ngomong jane di masalah opo jane? Boy. Menawi Karanganyar nggih nulat laku lekasipun Mas Amar Pradobo menika dados kula tulat wonten Karanganyar. Pon double ping pinten, Mas? Aku tak Oh, iya, Karanganyar ya. Wis mlaku urung to ngene sampean, Mas Anggit. Insyaallah. Wis Nek sampean DKS, nek DKS belum aku lagi mempersatukan sing nomor 1 Yusi dan Bapadine urip Bapadine mati sik. Ya ora apa-apa diuripke sik pemadine. Mbakane senti-senti. Iya. Nek aku mati Pak Pepadi Pak. Lho masuk nganjuk pepadine anu. Cek mati. Lho ngancuk bukane kathah yo an. Yo ke atas nek dalange ke atas jane. Tapi Pepadi Kok digas. lah kok dikira keminter ngono nom. Ora keminter justru ngene iki. Nah iki lho Barno sewu. Justru nang dimulai. Kapan meneh ngono lho. Sampean yo nun sewu sampean anane aku ngekeki rekomendasi ini mergo paling ora jenenge sampean iki ning kono wis digugu wong sik ngono lho. Jenenge penting. Pengaruh. Potensine. Nah, kan wong tetep oh iya Akbar, sosoknya enak sih. Ya nun sewu misale sapa kon maju, yo tangi lamun, Victor kon maju, yo mbleb. Misale.
Victor karo sapa Mas anune sampean ge? Ali. Arep tak tarung ki sok ben wong loro kaya. Golek gantangan sih ya Allah. Iya. Ngono bar coba pupung sampean kenal karo Bupati ini. Bupati ini Pak sapa to sing Brimos ini kok lemu ya to? Betul. Mas Amari wali kota bupati sak ndi kok apal ya Mas Anggit ya? Apal. Sadurunge wali kota DAP lho sowane ning Pak Prabowo. Kuwi di bawah naunganku kabeh. Pak Marwe. Ben ora Pak. Lek ora manut aku tak kayak efisiensi paling gede dhewe lho ngene. Bupatine Pak Marhen, partene PDI. Kita bersama PDI Perjuangan. Nah, kene ya ora lho golek duit kono lho. Mbak Wijaya nggih terima kasih. Ponorogo. Ngono no Mas Akbar. Ini orang ndak eman soalnya sama wis dijeneng wis dianu Aryo barang kuwi aku mesake soalnya darahnya wis ora mendukung sih. Kudu ndang pindah Solo wae. Aku Solo mau Karanganyar. Wes Karanganyar iki. Nek ra gelem pindah Mas Aryo, tak pindah ning Tanah Sabrang to piye? Ayo pindah ning Tanah Sabrang. Tanah Sabrang iki lor kene, lorku kene. Yang Tanah Sabrang ngono, sing tu Jawa ngono pokoke. Dadi cah ora Jawa-Jawa ngono kuwi. Ora Jawa. Kancamu. Kesenian. Kancamu. Oh kono kae to. Wes yo ganti tema neh, apa neh? Sabrang lor Mas Anggit. Ya apa? Pindah Lampung aja Mas lagi maksudnya. Oh, mboten Lampung ding. Seneh sitok ini kok. Sitok lah. Ngendi to? Medan. Wah, nek ono nek saingane. Pun ganti topik kenapa ngoten? Nek mboten tak mandhap kula wonten tamu aja badhe nyalang menika. Nyalang napa? Tanggapan apa? Anu, napa? Persita Padasan. Oh, Persita Padasan. Ya we. Mungkin nek tamu nyilih kompo. Kalau kita langsung bayar kos. Oh, mpun lho dalu sampun. Nah, kemarto ya. Mriki niku kompo niku mboten kula silih, kula sewakne. Sing wayang programe jenengan iku kita saya melampah Mas Amar, sing wayang omahan napa-napa niku. Oh iya kuwi. Ya jane mlaku Mas, sponsor utamane Raneng ya wis no, iki mandek sik sek. Oh, sponsor utamane kae to. Apa? Babe yo sponsor utama. Babe. San Pasar yo kok senengane ngedeg-deg. Mas Aryo kok seneng dedeg iki. Apa yo berjalan ngono to? Berjalan 1 tahun to kan. Hah? Berjalan lama to kayak wisan berjalan 2 tahun lho, Bang. 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun wisan. Mas Aryo niku pun ngasto dereng Mas Amar. Mas Aryo dereng no, lajeng mayang niku dereng siyos no. Nopo Mas, kula wong cilik kula. Cilik. Sampun jare gede. Jare gede. Kok ngasor never delosor. Kok wayangan 4A bareng Daniel dawane kelire. Wah, Ora iso bar minggu, ora iso bar. Sebar. betul bar. Adzan subuh diterak niku nggih. Bingung ngarep bar piye no bingung. Wong niku mayang karo rasan-rasan no. Mesti Mas Basyar ini. Kisah iki enek ide apik dalang papat ki bersatu gawe rumah produksi film. Wah, apik ki Blue Film ngono ya. Iki khusus film Jare Bapak Kartos film Apa iya? saya hop. Oh, Bapak Kartosuro kuwi ta. Cita digawe film ora? Ora film. Ya melu apa no? Lho. Lagu, film pendek, lagu. Mari bersama Bapak Kartasuro ngono kuwi. Iya. Wah, podo-podone Gambar amar sekolah. Lagi do sekolah lho kuwi. Mari bersama karo Bapak Kartasuro lagi do sekolah.
Ditungakne cah. Lagi wong Lulus kene ya iso urip ngono lho. wong papat iki sing gak S2 aku tak cah. Sing ya ya ngono iki sing ketir-ketir iki kene. Kowe kok iso nekokne ngono iki. Aku langsung tak calling no iki. Iki keadaan bolo aku. Aku selamat lho wilujeng lho aku. Oh ya wes, alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Ya paling ya nyakot kowe kok. Ah, iki. Iki wong papat sing gak S2. Aku dimut ya. Ya S2 anu bar Mas Akbar. Yo mangkat tes loro. Aku arep S loro berarti keadaane ra kondusif lho, wegel aku. Lah ngopo? Aja ning kene. Aja ning Solo. Ning Tanah Sabrang. Ajo iya apa jenenge Mas? Iya, bener Tanah Sabrang. Bener Tanah Sabrang. Wong sing wong rono ora gelem mulih aku rono. Selos ngono ya. Wah, padalang tengkleng ramuh. Niro aku S4 nopo niku S sekawan tengkleng. Sepele Sepele S8. Pak Tengkleng iku lho, jare S8. Napa es dong. Buane coba Sampeyan seluruh ning ndi? Mas Samar. UNS lagi daftar. Ayo daftar mumpung isih anu iki. apa komunikasi? Ya no. Gen linear. Linier kok. Ngaran Iya, UNS Bang. UNS Kapan ujian ya? Kajian budaya. Arya kapan ujian nih? Wah, coba takon sih. Ya aku sih bingung aku. Hari wis Kira iso loro nih. ya. Aku Ya hari ujian. Semester loro ya. Sampeyan sempro Ning kamar sih, Bos. sampeyan seminar proposal semester piro? 4 awal. 4 awal. Gendang digas mumpung ngene iki kayak selak saya angel. Iya. Selak ketuntun ngopeni anake wong dulu sing ngenani. Nah, ngono kok kan poin nang tidak nih. Ya nek wis rabi wangel, Pak. Nen weni sih rapo. Rabi penake ngurus dina sumengi tok lho. Dadi rojo sedino dadi piye kok guys? Oh, Rojo dina sumengi diesel mati no mumet ndase. Anake nangis, Pak melok nangis. Itu kok nih solar ya. Tangi turu sing disawang kuwi, arep mangan sing disawang kuwi, arep turu sing disawang kuwi. Lah masa arep gonta-ganti wir yo. Koyo ra roh ae. Hal. Daftar S loro cewek ayu-ayu zaman aku mbiyen kuliah ya golek cewek S loro ayu-ayu lho. Oh, weh. Om Tengkleng lagi selalu berbicara fakta. S2 di mana Pak Tengkleng? Nuwun sewu Pak Tengkleng iki siji ora tutuk kok. Dek iki guru ngopi yo. Om Tengkleng ngopi. SIC pilek Pak Tengkleng. Om Tengkleng iki guyupi yo. S1 pertanian kok. Sopo? Tengkleng. Jadi berempat ini Tapi ini memberi oke. motivasi. Berempat ini memberi motivasi bahwasanya seniman ataupun anu itu orang sekedar gitu. Ini ya sekolah ya. Ngono lho. Kowe Kan iki ngoten ya Mas. ngomong ora payu, ngomong ngono iki gak payu. Gak payu ning iki. Rasa sok Ukurannya kondang, ukurannya apik, ukurannya kondang itu no Mas Amar. vital, Viral. Iya. Ya, masyur. Nah, lah api yang ngobos. Nek ora kondang TikTok wis pokoke. Es Yo. ku melu kesampel. Iya, nah aku ki yo kaya Akbar ki wis tau ngerti piye kondange rasane piye. Ra wis doruh to. Kejaba yen Loh. Iya. wong kondang iki po gampang iya. Ya mang tanglet sing kondang to. Ah, takok Mas Iwan jajal. Kira-kira Pak Kondang piye? Loh. Nusulo ya, Mar. Iso kondang kuwi kudu mbeling.
koyo aku kondang. Lah, Pripun carane beling Mas Tengkleng? Wah, somas. Anu takon anu ya. Anu lho. bisa kondang kuwi kudu beling kaya aku. Kondang lho, Pak Tengkleng iki kondange ya beling. Ning kuat ora Pak Tengkleng kuat Om Tengkleng kok. Nyatane kondange ya awet. Awet lho. Sabarane Swargi mung gari Pak Tengkleng lho sing isin dedel iki. Kan saya setubian sombian iki wis entek kabeh Pak Tengkleng saya dingil-dingil ngono kok. Aku mek sowan Om Tengkleng lho sida-sida ya arep marani buta naga ya. Melu. Lo kepin marani Janaka lho kula jane. Arep marani Oh, ya arep. buta naga. Kulo gak marani sapi nih. Wis sesuk ning Pajang agendane. Sini aku ning omah kok sesuk longgar. Ya. Ini Yogyo tekan sore bar. Alah ora berjumatan mulai aku. Rene bareng-bareng. Kuwi melu. Calling, nek bar Jumatan gas. Uyuh. Wong arep mayange rebyek. Lah, mayang kaya barang apa teh? Mayang arep mayang kok kaya ora kulino mayang Ora lek ora tau mayang kowe ya. Iki enek komen apik Jon, tak wacane Don. Kondange abot, akeh sik kudu diprivasi. Wong ora kondange lho ora iso nyimpen privasi. Don. Ngono iki malah dadi anu. Ngono iki malah dadi aku ngene iki lho. Aku ngene iki lho, Pak. Aku ngene iki lho. Bahagia. Piye to? Aku ki ngomong ra berdasarkan sing dokumen. Yen ora enek komen ya ora gayeng to. Kondang ki abot akeh sik kudu diprivasi. Lah wong sing urung kondang iki gak iso nyimpen privasi kok. Undange serasa malah privasi-privasinan los malahan. Malah saya detail ya. Alah, Memang sapa sing komen kono Mas Amar? Wah, iki mau eneng kok. Ya bahagia bar, kowe bahagia kowe. Iya. Endi ya iki mau ya? Arjuna 07 iki lho apik komen. wah kuwi ketoke akun fake kuwi ketoke. Jane yo wong-wonge dhewe ketoke iki. Asline, ngono lho. Wah, aku akhirnya iso rada jebrot pisane. Wis ngono iki wis los. Cara wonge dibuka sithik-sithik ngono lho. Men rada. Iya, bener. Mangkat dari mana? User 1862. Sing lagi kondang dalang hati karo koncone sampean Mas. Ya alhamdulillah ditungakne sehat. Alhamdulillah. Seneng. Wong kang koyo koncone dhewe kanca mancing kok. Di sini melu rak ta mancing iki, ora melu ya kok ya. Ora. Sebenarnya mancing karo purba aku. Oh, Ono karo Purbo. Beda sirine. Oh, amane karo kene ya. Ono sing padha-padha branded yo. Padha-padha branded ngono. Adik rak wis melune sing kono. Pak engko Karangasem itu. Piye to? Sing. Pak jangan dirasani. Kondang susah-susah ngeprivasi dibuka kalangan sendiri. Ora kalangan sendiri, dibuka-buka sendiri, ngono lho. Ora kok dibuka koncone, buka-buka dhewe. Nah aku dibukane kok nek aku. Oh iya. Anu diladeni ya monggo Mas, ngono ya. Dibukane. Ora buka dhewe le, buka dhewe nek kuwi ora nek dibukane. Apik komennya seneng aku bosone privasi ini aku seneng. Ayo terus komen kono terus. Terus. Wis tak golekne umat ki lho, wong 616 iki.
Ayo komen tentang privasi, ayo. Siapa tahu pakai akun fake melihat. Engko ada Mas Amar. Engko ana sing komen neh. Piye? Ora pate kondange dadak nganggo akun fake. Misalnya lho apa sing hurufe gede-gede lho apa. Iya, Pak diwaca kono sapa sih kono? Arya. Pendapat dalam muda tentang Mas Gading jadi guru sahabat di dalam hati. Wis saya mawon loh. Saya mau nunggu kabar iso nyabetkin apa-apa kok niku. Nyabetkin apa Mas Amar? Nyabeti Pak Putut barang kok. Tulis sahabat dari Mas Gading saya. Wah, saya itu. Gading yo dhisik mah yo ora anggit to yo. Ngomahku kae. Sing urung iki Arya tok karo Akbar iki lho, duetne ono gietne. Yo, duet kebar yo. Ada bintang tamunya ada Mar. Ayo. Yo no. Iya, sing unduh ujung kiri. TC Pajang bawa nganjuk yo. Bendang kok. Pajang sih, Iki lho. Bendang kondang golek bojo sinden sing kondang. Lah. Bagaimana pendapatnya Mas Anggit sih? Apa nih? Oh, Berarti non seni ya? non seni. Non seni. Mas Amar pripun bendang kondang golek bojo sinden sing kondang. Aku wis dicalon kok wis ra iso ngomong. Non seni sama. Non seni lah. Pranowo, Mas Pranowo. Aku Iki wong loro tersangkane gari iki wong loro tok iki. dan sini Mas Pranowo. Kula pun pengalaman Mas Kleng. Rasik Mas Tengkleng. dokumen. Itu bayumu kapan kok iso nyeluk Mas Tengkleng iki? Enggak ya tak. Aku bahasaku Mas aku. Layak bener. Wong lawas sih pancen Wong lawas. kudu terah karo anu iki kudu pilah dadi nak Mas Putu opiye ngono iki. Kudu. Aku lho terakhir sapa ora cethuk wis jan. Budane Pilar. di Traing Kusuma Rebesing. Pelek. budane abot. Pendapatnya Mas Akbar pripun ayo? Pendapatnya Mas Akbar pripun ayo? Jawab sing wilu bar. Sing wau to. Kuwi nakoki terus ora yang dapat. Anu. Nek yo bener niku. Nek sinden. Nek tujuannya ben kondang bener. Terus, tapi sinden rong pakai kondang saiki berarti benerane ora dalang kok. Ayo, guyu. Guyu, Den. Jebul podole ngetokne swara tibake udah dalang. Marah. Dalang lho piye to? Ini dalang lho. Pangan kurma. Men entuk barokah Kanjeng Nabi. Nabi sinten? Nabi Kidir. Nah. Nabi usus. Mas Akbar malu-malu. Kalau wayang iso kon mateni. Radio. Oh. Radio. Yo karaoke yo. Sulawatan lho karo Mayang. Mayang terus karaoke yo. Ora bosen ya. Aku Ya kowe ora bosen. Cek dulu. Nguyuh. Lah, ger. Saya kudu Walah. nih dalang itu. Ayo karaoke tak bayari gas Pak Tekleng. Gas yo Pak yo. Hampiri Pak. Sayusan. Yo. Gas kula. Nggih grup dhewe napa pripun? Mungkin karaoke ini jenengan malah palaran nggih. Kena Solo pelok bareng kena ya Pak.
Kulo pun apa lomba-lombane kok. Neno. Pipi ngono. Hari ini aku pergi sih gitu loh. Apa to bar? Kowe hose medun ya berarti kabeh main medun. Mudun kabeh no. Mas Paing. Udah cukup ya, guys. Apaan nih lah? Jangan lupa Oke, ya. follow. Apaan Kabar-kabar. nih lo sih tau sarapan sih. Yo. Duh, Sik tok wes iki ya sarapan. Duh rokok unta iki. Rokok isar no. Go, engko tekan dindi kok. Aja. Apa tuh rokok? Anggiti wedi mending kok anggit. Aku trauma ini. Kena ngerti dhewe no wong kono sing anu aku melu kegowo ngono enggak. Kowe, asline kabeh ning kowe. Tak kira mundur masih CCTV ini. Anu. Tak kekos aja enggak apa-apa. Arep pasang CCTV ning ndi? Kamar mandi kok. Kamar. Ning kamare no. Gen le main iso ditonton modele. Ya bentukku yang apa to iki? Oh, yang enak gitu. Akhir Apa kirim? Makasih Abai. Makasih ya, Mbak. Abai terima kasih. Makasih Abai. Udah san. Rawuh langsung Wah, nge-give. Abai iki jan piainis ora sah war-war langsung di dadi. Ampun tukani lho, Mbak. Ampun ditukani lho, Mbak. Lo boten melu-melu lho, Pak. Kulo tiang Kalau sae, mboten lho, Mbak. Kulo tiang sae. Kula senes Makasih kacamata, Mbak. kula senes wayang konten kreator lho, Mbak. Lala yang melu Lala ngirim, Lili. ya Allah. Aku di. Lala kirim nang aku lho, La. Aku di lah. Aku yo ora dikeki yo. Lala tila. Di aku lah. Di aku. Oke, makasih. Pahit. Pahit iki. Adewe-adewe. Matur suwun Abai. Kene ora dikeki ya lalai pilih kasih ngono kuwi. Tanggani yo, Ben. Sesuk melek info aja nganti isuk. Wah, hangeng info. Yo, lah pusat. Ran Mas Amar. Tak susul. Iya. Belikan hashtag. Belikan hashtag. Kowe mayango. Mana-mana. Aku jam 3 tekan kono. Wes, jam 2 apa jam 3 wes manut. Jam loro. Berbuat sesone aku. Jam loro. Jam 3 wes, jam 3 nek jam 2 sanksi aku. Jadi bayaran Bukan pajak. keluar barne lah. Jam Aku wis lunas ae. Oh, nompo to. Elah. Ompo. Besok kena up to date. Kabari kena up to date. Tuh, langsung dari pusatnya. Tawari radio saya tak urip kita siarake langsung. Wah, ayo kencar-kencar yo. Bon ya? Pon, Bon, kata-kata terakhir. dimulai dari siapa? Yo, Mas sik Akbar sih, no. Mas. Yo Ose. Ojo ning gak sekeri wae, sekeri. Ya sekeri, seko Mas Anggit sik no. Wah, aku iki tentang budaya lek aku iki. Ora tentang sing anu. Aku tetap aja Serius ya. Ya. Serius ya. Serius aku tak nulat lekase abae wae. Ngono kae. Cakraningrat Bupati Sampang ngono kae to. Panji Ya. maksud Putra Jenggala. Yes. Derajat pangkat bangsa iso ilang aja kepacut
lek dolanan budaya nak ngaten. Ya. Iki sing serius e. Serius. Yo, liyane sadar lagi nesek aja. Iki serius lho ya. Serius iki aku wis miwiti. Yo. Yo. Sama. Yo. Aku cekap matur suwun aku. Yo. Ye. Perlu dadi putrane. Yo. Mas Samar. Iya. Ini aku ki nganggo sembuyane suara sleng luhuring budaya ngangkat derajat ing bangsa. Dadi yen budayane apik kuwi yo derajat ing bangsa yo ditonton saya apik. Kemengaji yo. Komplit Pungkasane Akbar, Mas Akbar monggo. Serius Mas Akbar. Ya, kata-katanya yo parikan nek Mas Anggit aku. oh ya Midak telek sak rokoke. Iya. lek sarokoke Aja nuduh elek nek padha basoke. Iya. Kok urung-urung wis dari lho. Kok urung-urung wis. Yo, rada kaya gelek gitu. penutupan. Aku ora tegel ya.